Marinda Skull. Keren. Wewet mau tak tenten orang musuh sing liwati. Bodo perang sakar dhewe. Kadang ana sing siji musuh loro, loro musuh siji. Wah, ora aman iki. Ki perang tak kacau enake to. Perang tak kacau enake. Waduh. Yen liwat aku kelingan. Gitu, sekolah-sekolah Wahyu, sekolah-sekolah Jeneng, Gorawo,
sore mau gawe ditunggoni karo ya panjenengane Bapak Kadhe sing saka Plasa Wahyu. Oh iya ya. Iki saka Tiba ya rawuh. Saka Tiba rawuh. Plasa Wahyu rawuh terus iki mau saka deket kulon ya rawuh kabeh sak rombongan. Malah keporo nyuwun lagu-lagu. Oh iya ya. Iki ana akeh surat kang dibaik takon diwaca sik. Diwaca sik. Iki lagu-lagu tempen alung iki lho. Gak tempen ki apa lho, Cak? Ayo. Lagu-lagu ora apa penting goro-goro. Saiki apa? Wong aku kate perang kok. Perang ya perang ning kene sik. Sikek sik. Wong-wong ben leren lagi ngoten ah. Wong-wong ini udah kesel, mengenai sampean perang, ya perang kok. Ya wis aku tak melu niku. Melu lagu-lagu ya, melu lagu-lagu. Nggih ana surat sing mbaik takon. Gap. Oh, ya wacanen lho. Saka panjenengane Bapak Sauri sarombongan. Nggih. Penggemar ngisi prasojo saking dusun belangit nyimun gendeng 10 mandap wolu-wolu nyimun suantene Mbak Puput loh kagem sedaya penggemar ngisi prasojo sugeng sugeng mabungon kagem ngisi prasojo kagem ngisi prasojo mugi tambah joyo lang saged muncar anjayeng bawana. Oke, amin. Amin. Nomane? Nomane? Nomane ya iku surat saka panjenengane Bapak Galuh Timet Kali Tengah. Nyuwun jineman Glatik Glindhing matur nuwun. Oke, matur nuwun. Iki uga ana panyunane pandemenge si Prasojo sing cocok deket kulon. Bojo isa rombongan ana panjenengane Bapak Yahya, Bapak Mat Ali, Bapak Slamet Santoso, Bapak Sudar, Bapak Sutar, Bapak Kusairi, Bapak Darno, Bapak Yogi, kalian Bapak Jandati. Yen lali marang janjine dateke atine gelo. Iku lah lagune kok. Yen lali marang janjine dateake atine gelo. Oh berarti lali janjine mudune gelo ngono kok. Wah, daya ana wong-wong iki tambah suwe tambah kreatif wae. Nggih. Ya iku diteknologi dhisik. Ya iku ana Mbak Puput karo Mbak Mayang. HP ini diteles sik, HP ini. HP ini diteles sik. Mbak Puput karo Mbak Mayang. Seperti itu, seperti itu. Ayo, seperti. Sojon deket kulon nyuwun lali janjine mandhape gelo nggih nggih dipun sapa sik iki sinten-sinten sing kepareng rawuh pandemenare nggih purwa pangmareng si para sojo di mana pun rawuh teng mriki sedoyo mempal niki wah iya sing dalu Pak tasih setia nggih kalian si para sojo oh ngojek Pak oh betul trek wah oh, isa rombongan mulai.
kulon. Saking dekat kulon. Nggih. Niku nggih wonten sing saking pundi? Live streaming. Live streaming. Oh nggih. Tokmer. Oh nggih, Surabaya. Tokmer Topi Merah Surabaya. Nggih, sugeng. Nggih. Mi ana wong midhakaken. Oh iya iki uga di streaming. Lumantar channel nawon iki wau. Napa iki? Napa channel iki? Araso Video Production. Nggih. Production. Ya iya mau di streaming lumantar channel Araso Video Production. Dipinangani kowe dhisik, tak puput lali janjine mudune gelo. Iso digawe jaranan iso. Digawe samboyan iso, digawe sembarang. Toko kudu beda, gelo karo lali janjine. Dados, dados. Iya, monggo. Tesi Margo ya Mas Agus. Iya.
Thank you.
pandu koreografi. Jadi siji loro telu kudu manut Mbak Nur kabeh. Ya. Sing nyanyi ben nyembure gak apa-apa. Mbak Nur sebagai pemandu koreografi. Sing nyanyi kok iso gantenan Mbak Mayang. Ono Mbak Trikani ono Mbak Poput bisa. Kak, nanti ya. Pasang posisi dhisik. Ya. Pasang posisi B. Le. Ayo kabeh tiru, kabeh tiru. Mendek, mendek. Ya. Ayo, Betri iso mendek tak gak iku? Lemon. Ya. Mbak Mayang nang mendek iki. Lah, iki dhuwure nang wong, liyane ku ndendek. Ya. Ya dipadakno, dipadakno. Ya dengkul ku linu. Wong ajane iki dhek jare lemah. Ya, yuk tarik. Wis ke thank you.
Saking telatah prosodak nyebut sekarang ladrang celotang-celotang lepok nih gendek celotang ini sang ladrang lo buat ini ya ini saat durungi minangkani soko yaitu panggilanane bapak galuh sing soko tipe kali tengah nyuwun jineman gladek gledek boyo iki saparinge dobyek-dobyek rasane dikendono maneh monggo be aja turu ae be gawe be gladek gledek be wadah aku kuwatir lho apa? Wadah nih bebekmu ini mau turu nih geblak kono sing nampani ya monggo dipunatur akan be gladek blindik singo terato ya wakail repek sih bibi catatannya hilang aku gak seneng ya kok aku seneng manuk-manuk anakku ya manuk aku gak seneng seneng manuk-manuk anak be seneng aku itu kira-kira manuk isi apa be mamai paman kuat ya ya kalau gak ada apa be mana ceteknya lo nano nino yo kino pito kangku Terima kasih.
serut kalande sangoni ben semangat sangoni wong deke pundi wong deke nggih matur nuwun oleh mari disangoni senyum senyum merek bendera anak sapa nyak macan dewe kan ku habang ku kete langsung ae. 10 8 Bogo. Danos. Thank you.
Thank you.
siji sing saka panjunanipun Bapak Triya sing saka Plosa Lebak nyebun gending napa niku wae gendinge Trontong Trandung Trontang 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 tak kira Trontang Trandung ini sakit di penangkan ini nombotan oh mata ini enten sing nomor niku menyarankan diganti bodak kuning garap sing rame garap sing rame dan sepedi celontang celantung ya buka telur kena monggo bek ayo bek tandangi kena bek nah matur nuwun Bapak Triya
kok tujuane lho. Tujuane apa, Cak? Tujuane iki mono piyagane iki mono barang lawas tok iki. Dadi iki guru ngono aku. Ayo, mana aku terus. Soale karo bebek. Makane ana bebek iki mono. Lagu masih metu tahun dal ngono ya sik iso ae. Ayo lagu wis kawak aku koyo ana bebek wis teratasi koyo. Mulya. Ya iki panyunan lagu siji ndoko siji wis dipinangkani ya kok ya. Oh iya. Nggih ujube wong dusun tuyuh. Ujube wong dusun tuyuh iki ngono nganakake sedekah bumi yaiku sedekah desa kanggo ngurmati yaiku para-para pebunden para-para tetuwangga sing luwih dhisik kajeng wonten angin. Jaluk kupon wangi. Napa niku, Bu? Batu wek sakno jaluk kupon wangi. Jaluk kupon wangi. Sakno gak berangkat sampean nangi. Sampean berangkat rene mau kon kuburan, Mbah. Oh iya iki ngeten lho Bek kajate para warga masyarakat ing dusun Tuyo niki lak sedekah bumi ya. Niki monggo dipun rame-rameaken, monggo dipun sengguyung. Iya Cak. Kae yo ya awak dhewe kudu ngaturake panuwun karo ya iku segenap para warga dusun Tuyo. Oh iya mulo isone ya iku gelar acara iki warga para masyarakat masyarakat yang mau kode setuju yang itu yang ngerikan sama aku yang di para sojo yang ditekan no. Ini mau ya ada panyuntan lumantar WA Gusman Sempit kedamaian bersih nyumun kangen yang ngati. Oke mungkin diperlayani yang sesi goro-goro suono ta ya gampang. Oh iya gampang ya lu simak live streaming sampai pagi. Ya. Niki wau enten apa? Popor wangi. Popor wangi. Monggo dipun aturaken popor wangi dados. Thank you.
Oh,